Ilat ora bebalung lambe ora wewengkon wewengkon sekar kentar sekar kentir kentar kegawaning angin kentir kegawaning banyu budak lukar babar luar bis personil masih ijo ben sawerak ya wis Ali Roge Ibu, Ali Roge Ibu, tuku cilok bae pom. Aduh. Tawur ya tawur ayo. Tawur ko. Ayo. Aja, ayo. Kabeh, kabeh, kabeh.
Assassin's Creed.